Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Agama Sekolah Malu. Pemirsa, selamat menjalankan ibadah puasa. Sudah memasuki bulan puasa, guys. Iki arep persiapan apa namanya ya, blonjo guys. Yo, persiapan puasa selanjutnya. Yo, alhamdulillah puasa kali ini Mas Alek libur di sini ya. Ya semoga nanti nek STM mau kesini guys ya, SMK yuk guys ya. Ki SMP wis kadung tak daftarno. Yo karepku yo ben karo ono sing baturi adike ngono lho pemirsa. Nek mbahnu gak keberatan Bapak Ibu wong ket bayi yo melak Bapak Ibu nduk cilik wis yo. Karepku petak. Nek sing ngontrol-ngontrol dhewe ku luwih maksimal ngono lho guys. Ya nanti insyaallah nek wis SMA apa SMK tak jek rene guys. Golek-golek tak daftar-daftarno ngono. Iki wis ben ngebarno SMP nang kono. Suwi gak belanja nang pasar Kapuan pemirsa. Kadang kala apa belanja gak tak konten ngono ya untuk yang jaga-jaga nih belanja nek apa ibaratnya nek sahur ngono kuwi lho kan masak dhewe nek buka golek-golek gak apa-apa guys ya. Kita lanjut lagi ya. Selamat menjalankan ibadah puasa ya pemirsa di awal bulan ini, muga-muga barokah. Oke pasar sih, ayo dek, ayo ke pasar. Ke pasar dulu pemirsa. Mana? Tomat berapa? Panggang pene 1. Kan iku naik tumbas kerupuk sik. Apa iki? Selamat beraktivitas ya. Ini sudah pulang, mereka sudah pulang. Yuk belanja, yuk sak cukup lah guys ya. Pokoknya zaman sekarang serba mahal. Urip hidup di desa, duit misal ya, duit saya itu mak gelundeng blonjone ngono-ngono ae guys. Jadi ya wis kuwi. Pokoknya awake dhewe tetep bersyukur suamine saya kerja. Ibaratnya awake dhewe masih bisa makan. Soalnya lagi ku urusan buri guys. Yang penting saiki iki iso blonjo, iso ngopeni anak, iso nyekolahno anak ngono wis alhamdulillah nek aku guys. Jadi ya iku manglah. Pokoknya bersyukur awake dhewe selalu berusaha untuk berbuat baik kepada orang lain, tidak menghujat, tidak menghina, terus tidak menghina fisik, ya pun nek balik nang awake dhewe guys. Wis tak percaya yo kabeh kuwi. Tadi aku belanja kerupuk guys, belanja kerupuk nggo lawuh. Terus ya tak anggap wis ibaratnya apa ya nek ngarani yo mengenyangkan lah kerupuk. Bingung bahasa. Mau anak lanang njaluk kokes guys. Kokes satu wadah itu isi 6 coklat, kacang dan keju. Anak-anak jaluk guys. Terus lombok seperempat. Jambang bawang masih utuh. Yuk beli tomat.
tomat guys. Beli tomat, juga beli panggang P. Nek di nganu bahasanya apa guys? Panggang P. Panggang P ini dipanggang benar. Yang buat tak masak soapan gampang besok obat besok. Dan nggak kalah pentingnya ini tempenya misalnya tinggal masak besok guys. Ya. Wis ngono kuwi blonjoku ora tau marek-marek. Wis blonjo kuwi ngono kuwi. Sak cukupe, sak nyandake, sak isone, sing penting bersyukur. Nah, iki tak totone pemirsa, aku tak mek ada. Stok minyak aman terkendali. Ini dari Mbak Anita. Terima kasih nek kanggo ibu-ibu niki bahan pokok wis nyetoki ayam guys. Ibaratin ibu-ibu iki apa nyetoke ya minyak goreng, beras, gula. Kuwi angger sudah aman ya, sudah terpenuhi ku ati ku lega, kuliyane karo mlaku guys. Bener apa ora? Ya si ibu-ibu ngono kuwi guys ya. Ibu-ibu dua anak seperti saya wis pada umumnya ibu-ibu mencari apa? Ibaratnya pemirsa. Mencari selai blonjo ya. Iso nyelengi besok gak apa-apa guys. Keluarga iki wonge rasional. Sepenting awake dhewe tanggung jawab karo awake dhewe. Nah wis. Muga-muga bodo seiso bodo ya guys ya. Muga seiso nyangoni wong, nyangoni ponakan sak duwene, terus nyangoni ponakan, nyangoni wong tua ya sak duwene. Wis pokoknya yang penting ini kita saling menghormati. Misalnya ngoni pira-pira kok gak podo karo si A, si B, si C, si Z. Kok tahun-tahun kemarin Mbak Eka kok nyangoni ponakane sakmene. Apakah harus saya ceritakan semua kehidupan saya? Meskipun podo ngontene rezekine iki ora podo, guys. Ponakan misalnya 10.000 ora duwe 5.000, kuwi ponakane iso diitung, ponakan ku yo akeh. Dikai duit anyar ngono cah cilik senenge mbok. Aku mbiyen ngono guys, dikai 2.000 nu suwen aku ora karuan. Iku ya cuma komen tahun-tahun yang dulu dari orang-orang yang gak suka dengan saya. Nek aku wis ngerti. Daripada enggak aja mentah-mentah terus gak YouTube kok nyangoni sakmono lho. Mbok kira semua orang gak YouTube iku rezekine padha, ora padha. Nek cetak ndane jole kesedihan. Ku sing tahun-tahun dulu nek tak eling-eling ya gak apa-apa lah. Aku di elek-elek sepenting mau ke depannya rezekiku lancar karena doa baik kembali baik, doa buruk balik nang awake dhewe. Ya aku gak apa-apa, aku memang apa anane ndekku iki daripada aku terus wah-wahan terus nengguri aku bingung kelabaan nutup bolongan lah apa mending aku sak duweku iki iso aku menehi iki ngono nek aku wonge apa adanya guys. Ya wis ngono kuwi. Gak duwe apa sing didol. Mulane kuwi kayak emas, nek gak duwe nek ibaratnya awake dhewe mepet kebutuhane suami gak kerja iso didol. Aku tuku nek aku ngono guys, gak apa-apa. Mending apa adanya kita aku juga manusia biasa yang jenenge kebutuhan itu ya banyak. Tidak bisa apa namanya? Ibarat ki memang bahasane wong Blora kadang ibarat saumpama. Wis ngono guys. Penting akeh-akeh bersyukur ngono. Wis tak spill nang kene banjur iki mang pira yo lali guys. Arek-arek pupuk 5.000, tomat, mbok apa ae masak apa yang buat gampang. Tak spill yo guys ya. Nata belanja ini kita lanjut lagi ya, tetap semangat guys. Baliknya aku gimana apa ana sing bajune gung kering. Yes pemirsa, tak tutup dulu kontenku ya. Terima kasih jolali rekomend sampai keluarga Mas Goblong. Meski ono panas pora guys, aku gak nyuci 2 hari ya pemirsa. Tetap semangat jolali rekomend sampai keluarga Mas Goblong. Nanti tak lanjut lagi ya. Oke,
semangat. Wis bulan puasa jadi semangat ya guys ya. Ojo melukru. Biasanya bakul-bakul ku hari kedua lagi dodol. Biasanya iki ngono. Mane jogo-jogo. Mane aku ki saurunge ket ben mulai jogo-jogo guys. Ya, oke.